Lalakon iki tak anggap kowe gawe kaluputan. Kowe njarak perkara menyang Naraya. Kok kalian tak ora ngerti Mandura bakal ngalahke sesaji Aswaweda. Sira dadi anak keponakan Mandura, mestine malah melu nyengkuyung. Nggonmu wani nyolong jaran-jaran Kartika giring metu saka wewengkon Mandura. Cetha yen to kowe kuwi menungsa sing ora tata. Sesaji kuwi wujud sesambunganing titah karo sing gawe urip. Kowe ganggu wong sesaji tegese kowe menungsa sing ora ngajeni marang panembah. Jaran-jaran iki ana ing wewengkonku. Tur to kowe wis wani marang aku. Nanging dikepiye wae kowe kuwi kakangku isih gedhe pangapuraku muga-muga kowe elinga Supala. Supala iye wong ora pokro layak to balane kok wong cedhi raine biru-biru. Aku ora pamling ngene wong cedhi iki. Lagi jaran niku sing mecuti pun kesah nggih jarane wangsul teng suket mriki mle. Wah. Ayo ndang digiring. Dipun giring kados dawuh Kanjeng Rama Prabu. Iya. Pertaden wileting kata dayanggung manguncang niti bencang sangat cimicel artinya ngedali wos terus tasra wilaka kaya buta singa wregel. Kula nuwun sewu Raden Supala. Kula rasaken dika niku kados tiyang bingung terta namung tansah badhe duka kemawon. Nggih, kula dipaduka pun sekti sora. Lajeng lepat kula sedaya menika menapa Raden? Kula pun sora karma. Nggih, kula pun karma laya. Menawi wonten paring paduka badhe paring paukuman dhateng kula namung sumangga. Gusik. Kula coba padha kliru panampa. Aku ora nesu karo kowe kabeh. Ngene. Saben wong urip kuwi butuh rasa seneng lan merdika. Apa wae sing dikarepake keturutan tanpa alangan nganti uripe mung tansah seneng. Kamardikan. Merdikane wong urip kuwi yen rasane semeleh ora kebondo dening bab-bab ingkang ngribeti pamikir. Nah, kabeh mau tumrap Supala blas babar pisan ora nyanding ana ing uripku. Ngerti? Nggih. Upamane bab seneng. Uripku durung bisa seneng sebab rina wengi mung tansah krungu gunemane wong-wong kuwi. Jare yen tanpa ditulungi Narayana aku iki ora iso dadi wong. Piye ngono kuwi? Uripku babar pisan ora merdika sebab jare sing nyekel pati uripku kuwi Narayana. Ya bab iki sing tansah gawe atiku ora tau tentrem. Waduh Raden. Mbok monggo kula aturi ngucap syukur-syukur kek kula dhateng ingkang Maha Agung dene. Ngantos ing nggone mangsa menika handika Raden tetep yuwana. Nggih Raden, nuwun sewu. Ingkang sampun nggih sampun jernyatanipun paduka tetep dados titah linangkung. Inggih menika kasedhen paduka linangkung. Lan paduka badhe menapa Raden? Atiku tetep jarem karo wong sing jenenge Narayana. Monggo menika tasih sederek paduka kenyer-kenyer. Kanthi
gandeng Narayana rumangsa nyeka pati uripku dheweke mesti rumangsa gembelo. Kae kok gedhe ndase. Lah lajeng kados pundi? Wiwit dadi mangsa iki aku kepengin jarak perkara karo Narayana. Men lereng gone kementus iki. Sampun ngantos nggih. Nuwun sewu. Menika mangke badhe saru dinuling kathah dene tunggil darah Mandura mboten rukun. Ora rukun ya, Men. Rukun ku apa? Wah, nek menungso nek nyeka nyawane wong. Wong kaya trima dingonoke kuwi. Nggih mboten trima. Ora trima. Nyawa dicekel wong. Lajeng keperang. Ayo, tutno sak laku dandar kowe. Prajurit Nataning kalayangan lalapan salam
Sritinon pasewakan busana maneka arna Kakrasana lan Sirana Rayana lho wonten dawuh Rama wonten timbaling dawuh Rama nggone ingsun bakal nganakake sesaji Aswaweda tegese sesaji jaran ingkang bakal tumapak iki wujud rasa syukur menyang dewa dene Praja Mandura tansah mangguh raharja uluk iya Rama sesaji kuda kuwi ora sethithik cacahing jaran ingkang mengkone diculke yen wis diculke kaya dene wong paring dedana menyang kawula sapa sing bisa nyekel jaran mau tetep dadi duweke wong sing nyekel inggih Rama mula pilihan wujuding jaran kudu pinilih ingkang bener-bener becik. Duh, Rama Prabu, piye Kakrasana? Kuda-kuda kagungan paduka saklangkung sae, mboten wonten ingkang ngujiwani. Iya. Dasar apa kagungan paduka kala wau? Paduka papanaken wonten ing ora-ora ingkang suketipun ijem turta. Panggula wentahing kuda kala wau sanget permati mila mboten mokal. Sedaya kagungan paduka kuda iki wonten Praja Mandura niku ketingal lemo-lemo, so ketingal jajak ngono. Iya. Ya. Saiki ngene. Sing jeneng jaran kuwi sing becik. Saora-orane syarate ana 9. Menapa kewala Dewaji? Wulune lembut padet. Suwine tipis pero kuncunge gembala kaya jenggot. Iya. Banjur bokong ing jaran nangka setugel. Ya ora mung bokong jaran, bokong wong barang iki nek nangka setugel ya apik. Tegese ora tepos. Nggih. Lajeng buntute sethithik kulit tipis balungan cilik-cilik tracake bathok mengkurep. Kowe ngerti bathok ora? Iya, bathok klapa. Ya ya, kuwi bathok mengkurep kuwi. Utawa sing kena diarani nanjung kuwuk. Iya. Bengingae cilik tur bening suarane aja kok jaran bengingae gedhi mbok nggo. Wong nembang barang nek gegedhen kuwi elek. Kaya wong agor-agori. Nggih. Ingon-ingonmu kuda sing arep kanggo sesaji iki ora baen-baen kudu dipermateni. Pakanane kudu tetep suket karo dedak. Uga kala mangsane weneh ana pari gabah karo jagung. Iya. Sesasi sepisan weneh ana kodhok ijo. Oh. Lajeng saranku dicacah ning aja nganti katutan balunge. Diwor nggon suket batur dilolohke ana telaking jaran. Oh, mati. Nembe ngertos menika menawi jamuning jaran menika kodhok ijo. Iya ning pisane tak weling aja ketut balunge. Iya. Wis taken dawuh Kanjeng Rama Prabu. Iya. Mula saiki pilih ana jaran-jaran mau cacahno wilangane pira banjur mengkone tuntunan gawanen menyang alun-alun Mandura. Beda mawur mangawur war-wurahan penaraning durit gong maguru kongso Lendek kaya putra panjriting turung gesti. Oh, Rama Prabu iki
singgih dawuh paduka menawi putra mekaten kula nyuwun pamit ya. Kang Prayekna ngati-ati budal muluk. Grek-grek andeman ingkang rek makan setir manite pamakakiro
Hei, minggu ini. Kanjeng kelap-kelap kahaton wirkin sangali Prisang maweh gandro halo kudune sing takon kuwi aku iki kabeh mbok pecuti mbok lakoke metu saka wewengkon Mandura wong cedi yen ya arep apa sing perintah dapurmu sapa ora melek mripate wi Hot!
Weruh sakleraman Supala Supala kowe sing giring dalan iki Sang Kanjeng Langit kalabatan lergin sang alis sang mawe kandrung pelakon iki tak anggap kowe gawe kalebutan kowe njarak perkara menyang Raya kok kalian tak ora ngerti Mandura bakal ngalahke sesaji Aswaweda sira dadi anak keponakan Mandura mestine malah melu nyengkuyung nggonmu wani nyolong jaran-jaran kanthi kok giring metu saka wewengkon Mandura cetha yen to kowe kuwi menungsa sing ora tata sesaji kuwi wujud sesambunganing titah karo sing gawe urip kowe ngganggu wong sesaji tegese kowe menungsa sing ora ngajeni marang panembah jaran-jaran iki ana ing wewengkonku turta kowe wis wani marang aku nanging dikepiye wae kowe kuwi kakangku isih gedhe pangapuraku muga-muga kowe elinga Supala Supala iye wong rapokro layak kok balane kok wong cedhi raine biru-biru aku ora pangling geni wong cedhi iki ha iki jarane hanika sing mecuti pun kesah ya jarane wangsul ten suket iki mle wah ayo ndang digiring dipun giring kados dawuh Kanjeng Rama Prabu iya palukon lakuning bekas bukit tolinuding kideng
kadung kadar ngomong ingkang mapan wonten projeng Cedi Pura muni wonten carita makupi wulan srengenge kaya gumlewang tunggang gunung tandang malih badhe angsut ing jagad kula manjing surup sandyakala ing mangke kekalangan sunaring negari Cedi ing praja Cedya Sangata Prabu Damakusa ya sing sukalakni ingkang wasta mangsa sepuh satunggal kawontenaning praja ingkang kathah samya sikut-sikutan mulah jegal-jegalan temagatan tentrem rumangsa kaya arsa handayangake panguwasane Sang Prabu Damakusa ingkang mungguh ngayon ingkang putra Sang Supala dasar ginulwetah ben gala-gala nguling dideng-deng kaya kendang dasar limpat pasanging gaita dasar sekti mandraguna pamlodat sukaning Dya Sangata Prabu Damakusa katrangan panjateng kilat tate hanar nateng limet Rere santulur anti
marut jagat dewa Bathara wayah jagat Mangestungkara. Anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Swala kula panggih dawuh Rama Prabu, iya. Babakan baka gumantining keprabon ingkang nyatane wis wancine wis wayahe pun bapa leren lan mudhun saka dampar keprabon negara ing Cedhipura ingsun pasrahake marang sira wulung udinen murih becike jaganan murih rahajane sun wawas jeneng para kaki supala wis cukup samubarange wis genep kawruhe linuwe kasetene ya mung ngene gumunku bakal tumapak ing wisudan ratu iki teka sira ora ngulemi pamanmu Mandura Yayi Prabu Basudewa uga dulurmu Kakrasana Narayana lan Silara Ireng malah kepala jeneng sira ngaturi rawuhe ratu gedhe ratu gegedhuk saking tlatah Magadha saka ing kutha Giribajra ingkang ajejuluk Sang Prabu Jarasandha. Piye nalare Supala? Aduh, Rama Prabu. Mboten sabab saking menapa namung wisudan Ratu Cedhi menika kula kepengin tinenggan dening gegedhuking para narendra. Inggih menika Raja Talah Magadha Prabu Jarasandha. Ren Prabu Jarasandha menika mboten remen dhateng tiyang Mandura. Sepisan malih kula wangsuli reh ning Prabu Jarasandha mboten remen kaliyan tiyang Mandura. Langkung-langkung Kakrasana kan Narayana. Mila kula nuwun sewu tiyang Mandura mboten badhe kula dugekaken men mriki. Banjur rasaku piye? Rasanipun bapa karo atine ibumu Sruta. Apa ya kepenak ing atase bakal nyubiya-nyubiya anak lanang. Bakal dadi gegedhuking ratu ing tanah Cedhi ing Cedya iki. Parandene ora ngaturi rawuh sedulur mantu. Oh, mboten dados menapa. Mboten sisah dipun ulemi. Mboten sisah. Kula mboten perlu tiyang naminipun Narayana, mboten perlu. Kula kepengin salebeting upacara wisudan menika mboten wonten setunggaling bab ingkang adamel kisah wonten mriki. Lho, nalare piye kok gawe kisah? Iya, sampun to. Lah banjur para ratu-ratu piye? Nggih. Para raja ingkang kula sedahi sak mangke sampun makuwon, malah wonten ingkang lenggahing pamundukan-pamundukan. Wingking griya menika sampun kebek. Muri omah kuwi nggih wonten ngandhap pelem niku sampun kebak para narendra. Malah kapara kathah ingkang sami paring pasumbang upamanipun gajah cacah kawan dasa saking negari Kamboja. Lajeng kuda saking tanah Mergawati menapa dening kreta ingkang dipun geret menapa kemawon wonten. Dipun geret singa wonten dipun geret warak wonten dipun geret sono nggih wonten. Dipun geret celeng wonten, nanging celengipun mogok. Oh iya. Busana menapa dadi sutra penipine Raja Peni unjukan ingkang dipun sumet murup. Sedaya dipun paringaken dhumateng negari Cedhi, malah samangke wonten saperangan ingkang dem-deman wonten Jawi. Neng apa? Iya. Yen ngono bakale
wisudan iki mengko semua iya tetelo mekaten nyat pangening sang yan aklar bandam sadinum mereka kuning surem solote tanpa dan yen tetelo mangkono kae para nalendra wis ngangsek maju piye dina tumapak ing pamisudan ing titi mangsa iki ingsun wisuda tak dandani luwih dhisik nggih Nderpati sewu negari ingkang wis sinedan dening Sang Nata Prabu Damagosa miwah Riseng Arya Supala kawis tinggal gagah bergagah gedhek wok simbar jaja ingkang mungguing ayun lan linggih menika warnane Nalendra Giri Bajra Sang Prabu Jarasandha Nalendra saking ngawu-awu Prabu Candra Munandriya Nalendra saking Simbar Manyura Prabu Kusnandana memah Nalendra saking Simbar Kemlaka anggih Sang Prabu Jasewa Ratu ing Karangsana Prabu Angga Sekti milah nata saking Bajulupa Prabu Bimalok Bos Binusanana Biyamu biar nenggih Raden Supala ngagem makutha kencana kinurmatan Pradangga Monggang gumuruh ingkang samya korban
Mawahyut Sang Hyang Cendrakura rupa mangasos kadri angin pangsempal kaprapal selwa-selwa kabesar satulun mayu mangungsi kagiat kagodo kang jaga bumi adalah wah kentok pantes mau mekutho muga dadi ratu ingkang santosa njaba jerone kowe Prabu Supala. Nggih, ngaturaken panuwun Prabu Jarasandha. Kula tansah kepingin lan kumacelu sesambetan kaliyan negari ageng. Inggih menika negari Paduka Giribadra. Wah, bagus. Yen ngono ingsun bakal nandur redana ana cedhi kene. Kanggo bangun supaya tetep lan wimbuh mulya. Yen perlu bocah-bocah iki mapan ing pamulangan aja nganti kalireng. Bakal tak tri panganan saka ing kutha Giribadra. Wah, ngaturaken panuwun tanpa pamit. Ora mung bondo nanging uga bakal nyumbang kekuatan prajurit. Lan lilanana Prabu Jarasandha gawe papan Mandala Yuda. Wadya Giribadra kanggo gampangke nyerang negara liya. Wah, ngaturaken panuwun. Wah, bejo kemayangan kowe nggih. Negara cilik Cedhipura wis dibiyantu dening negara gedhe Giribadra. Saya wimbo Kuncala ngempek eyong lan Sangnata Prabu Jarasandha. Inggih, Rama. Lan kula ugi nadyan namung ratu alit-alit kemawon nanging kula ugi badhe ngaturaken pasumbang kula ugi sampun seret wonten ngajengan. Wah, nggih kula sampun ngaturi menapa menika seratan ingkang kula damel pinggiripun wonten sekar-sekar ngaten. Lajeng kula ngucapaken rahayu mugi mulya. Saking Narendra Prabu Kusnandana tukang pijet e dadi ratu. Aja tanggung-tanggung. Tawunen kaya banyu grobakana kaya wedi. Bondo Prabu Pijes Giribadra ora bakal nenteki. Anakku nggana, anakku wis dadi ratu. Kowe nyuli keprabon Ikeng Rama Yunggir Dadya Narendra kang Kuncara Jayeng Bawana Supala. Nggih, ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Lan tak pepuja, tak pepuji nggih Supala. Gawenen adil sakutuhe Projeng Cedhi. Nggih, mugi-mugi kula saged nindakaken dawuhipun Kanjeng Rama Prabu.
Wonging griya mangu mangungkung kanduhan rimang lelena tanpa kanen waduh bingeng malah tanpa pepindhan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Supala jagat agung sampun akseni dhateng kawibawan anggen paduka sampun Nyakrawati hambau dendha mengku Praja Jediya tak jaluk kabeh sedulurku utamane tetunggul papat ingkang rina wengi gulang-gulung karo aku saiki bakal tak dadeke tetungguling Senopati Jedi wah ngaturaken panuwun iya dados wonten ginanipun kula dados kanca paduka wonten iya nemoni mukti ya kudu mukti kabeh aku ya tansah eling janji tengah wengi klikikan wetenge lara mergo suwe klebon panganan aku semangan olah-olahamu itu nyoto enak tenan orang kok nek olah-olah ki mbok kek apa kok kek gumbel lho apa piye kok saiki aku mukti wibo kowe kabeh kudu njajari aku aku aja mbok anggap lali wis wase kandhakno ora mung wong papat iki ya sapa wae sing nalika wingi ngewangi aku arep wene nggon dhewe-dhewe iya lah menawi panggenan utawi pangkat derajat kala wau mboten trep kalian kesagetanipun utawi kepintaran wis ora apa-apa masing nggon keceh dhuwit ku kek ana wong sing rada pekok iya mangke menawi dipun paido para kawuh ditablek ora meneng wong cilik butuhe mangan kok ngaten lajeng gawe atikan kira-kira sing iso ngetokke redana sak akeh-akeh menawi mangke negari jebol jebol apa upama utang 7 turunan sing nyaurake dudu aku karo kowe aja dikagas anak putu guyon besok ora sanggup gagas mutar yo men bakune dientekke saiki ayo kowe cocok lah nggih ning kula nggih rada wedi melu ratu sing kaya ngene iki rada mengkorok aku roh-roh kula mungkin nek dinggone klambi kuning terus kabeh ku sing nanggung aku kukuming negara kira mung ana ratu aku sing menang jeneng ibur biru iso tak gawe abang-abang iso tak gawe kuning sak teruse ngaten iya yen perlu nyolongo Bondo Negara Mas Picis Rajabrana karo Redana sing setitik cacahe umpetno nang omahmu dhewe-dhewe dipun delik ala mangke menawi konangan konangan ana ratu wah iki kabeh talenana dadi siji jiwa prajurit lan kabeh sing lungguh ning derajat pangkat
lan kawibawan padha manunggal cipta rasa karsa tegese ngethek serangga lebu sak uyun ben aja ana wong sing iso ngogah-ogah karo kelungguhane Supala. Cocok nang ngaten. Nek ya kuwi kudu dieling-eling. Wong sak lumahing bumi kurping langit kuwi ora eneng sing tak sengiti kejaba menungsa sitok sing jenenge Yana. Yana. Menapa ngangge wi? Ora nganggo wi. Ngarepe Nara. Oh, Narayana. Iya. Anggepe apa glelang gleleng petentang tumpah nyekel nyawane Supala anggepe apa? Mlathok ndase gelem. Wah, kita oleh sengite tenanan. Iya. Lah kala wingi sampun dipunapunten. Lah diapura apa nek diapura itu lewen ngono. Penak men. Apa cukup ketinggalipun lajeng mantuk. Apa bali kok nek atine jek mrekitik. Lajeng cara menapa maneh? Oke, cara sing kudu tak tindake.